tokoe utama jane iki. Iki Surati. Mas Surati. Wah, halo iki ya. Kemarin kan mau ngeso aro komplit iki. Nah iki. Mas kocok. Iki yo moko iki. Karo kae Mas Ipan. Ya. Pasangan abadi. Resi-resi ini anu sing mesai resik banget iki. Dilapi barang. Pokoknya ini profesional sing iki. Benar polisi baru. Wah, brimob. Tapi kayak anu palsu guys, udah seragam asli, ora menyalai undang-undang. Wah, berpalsu tukang pasar. Ini Mbah Bagiem, Bagiem. Toto yuk kami. Iki papa nggih, gule-gule ngene iki yo. Gule-gule dadi yang nyumbang mriki nek dikeki sego guys. Karo rawuh nah iki. Ya Martini. Ya, baleni niki lho kebucak lho. Niki toto-toto itu jayengan iki. Jayengan jero niki lek dina pakare. Kang Suroso, Kang iki jo dadah. Lah iki pakare iki. Bagian logistik ya kene iki, pusate iki. Cara logistik. Ya. Ini bilang lagi nih bahannya sayur lombok hijau. Nah ini sayur lombok hijau. Nah khas nih, khas sih. Lombok hijau nih khas minum gitu. Ya, ini bagian. Nah dada meneh lagi. Wah, kompak rukun nang desa ki ngene iki guys. Oh sak Indonesia iki ngerti kabeh ra. Ya wong ngene nang desa. Rukune ra umum lagi rukun bagian pakar daging ini iki lagi kosong ora arek iki lho ya oke siap ini lagi iki persiapan iki bagian manuk kambil nah itu oke bahan untuk santen iki guys santen untuk kambil. Lah iki sing eksekusi terakhir iki. Iki Mas Slamet. Mas Nandar ya. Ini bagian eksekusi terakhir bersih-bersih. Iki penting iki. Lah iki Pak Tukiran iki. Dadah Pak Tukiran. Iki bos iki CEO. CEO iki. CEO iki. Enggak kalah pentingnya nih lah. Iki bagian logistik iki. Nah iki Mbak Selasin ki ketua gudang. Nah niku Mbak Artini lah ya. Iki dadah Mbak Linda. Pindah spill ini ke patean nih Mas Wasimin. Ini bagian tuh iki misalnya gelah selesai. Wong piro lagi sedina wong piro rata-rata? Wong 7 ya, 7. Tamune sekitar wong 500 ya. Ini serapan. Nah niki senior niki Pak Giman. Bagian patean nih ketua teh. Oke, itu dino iya. Bagian teh. Kang Sagi. Ya, dadah. Kasagi lagi yo. Iya. Nek iki aduh ulu-ulu. Nah kae Pak Narto kae ketua. Ketua ulu-ulu. Oke, spill. Oh iya, ini Mbah Bagiem, Toto yuk kami. Iki papa nggih, gule-gule ngene iki yo. Nah, gule-gule dadi yang nyumbang mriki nek dikeki sego guys. Karo rawuh nah iki. Ya Martini. Ya, baleni niki lho kebucak lho. Niki toto itu jayengan iki. Jayengan jero niki lek dina pakare. Kang Suroso, Kang iki jo dadah. Lah iki pakare iki. Bagian logistik ya kene iki, pusate iki. Cara logistik. Nah. Iki bilang lagi nih bahannya sayur lombok hijau. Nah, itu sayur lombok hijau. Wah, khas nih. Khas sih. Lombok hijau ini khas minum gitu. Ya, ini bagian. Nah, dada meneh lagi. Wah, kompak rukun nang desa iki ngene iki, guys. Oh, sak Indonesia iki ngerti kabeh ra. Ya wong ngene nang desa. Rukune ra umum lagi rukun bagian
pakar daging ini iki lagi kosong-kosong ora arek gini loh. Iya. Oke, siap. Oke, siap. Ini lagi. Iki yang persiapan nih sing bagian manut kambil. Nah, itu. Oke.